Yo, dadi lo wah. Yo, la yo, le, la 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 la. Yo, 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 dadi lo as. Ya, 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 lo, ya. Yo. Ose, gula ki paling gak ping pindho, Det. Ayo baleni neh. Pisan kok. Ye, ye, ah. Ye, lo. Dadi lagi. Nah, ini bos kecil iki. Anake juragan metu pul. Erto maju le. Kene. Dampot anake buntu. Ya. Weh, sare. Ya, delok bundale. Ya. Waduh. Asli le. Yo, ye. Ah. Urung marem le. Memang gula nganggo bapakmu saiki karo bundamu. Gula nganggo bundamu. Beme Jaipong maju. Beme Jaipong. Lah. Selendang sutra lho le iki le. Aja dipadane karo kono kae lho le. Yo. Manis. Sapa ra kenal karo manusa sitok iki Pak Bu ya. Bapak RT John Manis. Bocah kuning sa Indonesia. Turunan Cina, iya iki. Asu tenan ya. John, sik kokono John. Kokono. Nah, John Manis le. Ya. Kepiyake kokono gulung langsung tanjak. Gulung sik. Gulung langsung tanjak. Gulung, awas. 1 2 3. Ya. Yo. John Manis lah. Yo, lah. Yo, ya. Lah, ilange manis sapa metu iki? Wah. Waduh, bacane beda bocah iki. Bacamu sumpah beda tenan iki. Nah, asu. Jarene sinden, wah, bacane kaya artis ya. Oleh. Ayo. Ayo sapa, Bu? Ayo le. Ayo. Lo. Ye. La. Yo. Kita.
Salaman sik karo Mbak Iksa salam salim. Nah. Ceweke loro karo Mbak Ratna, Rono salim kuning ke salim. Aduh, salim sing apik ya. Manis ki ya ngono, Nes. Kowe ra tak kongkon, Nes. Kowe iki ra tak kongkon, mikir. Lah, wah iki. Oh, iki lho, Le. Pelampang tengah ya iki. Angga iki lho, angga Le. Pamerke ka. Yo, Le yo. Ya. Yo, la. Yo, la. Kilones. La. Lo, la. Yo, la, yo. Waduh, enggak Joko Tole langsung mlebu Joko Tole. Waduh, asu ya. Lah, toto barisane cok.
Bocahe teko. Kelambine ireng, jilbabe ireng. Ngiringi prapaning Kang Rasul Mampah. Ratu kondang-kondange jagat ora kaya Dedya Gambleh. Kondang kaloka ora tedas papak palune pandhe tinopalakak jinara menter. Ora kaya watak wantuning Gambleh kang nalika semana. Arsa mungkajoning sasana kairing para widodari. Kang arsa ngayap lampahing risang nada. Seblak sampur tanjak warangka Cinandra pindha krucil pangaribawani. Berikan lampahing rata tanpa tara batang alek. Sukune ngareka. Pakuan asrine wendane krucil Kang Arsa Mampah. Lah ya lo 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 ya ya lo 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 ya lo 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 Lah, padha. Kowe winginane dadi apa, Bleh? Bengi-bengi dadi apa kowe? Ilange krucil. Wong ulang sithik. Jawa Barat apa pesisiran apa Jawa Barat? Oh Surabaya, pesisiran lek. Orang yang langan kang layang agar badang kondang pentoler kokondang. Oh samar padang. Apa? Oh balik kita nyabrang segoro. Wah, loh. Sing jaluk prajurit ku lho, Mbah. Sing jaluk prajurit, Pak. Loh. Biar. Lah, Tadi ngulon meneh ning Jombang. Njaluk kentrung, Pak. Oh, kentrung. Kentrung gaya baru, Pak. Baris. Baris kentrung baru. Jaranane baris. Ora. Ayo, ora. Gambleh tok. Oh, gambleh tok. Ojo guyu-guyu, Beng. Ojo guyu-guyu kowe. Ayo. Iki piye? Ya. Cangkemmu ilang. Apa? Bat. Bat, bengosmu ilang, Bat. Kepada ditontonan apa tuh boleh. Estin, papa dijugokne no. Nggih niki. Nah, jugone cuwilik. Bat, bengosmu ilang, Bat. Brengos liyan Masalah. Pintu brengos yang pintu Bleh. Digawa heksa, brengos digawa heksa. Takon heksa kalau. Takon heksa. Masa digawa bareng. Kowe nggawa to?
Oh gak, ya weh. Iso berkosek cangkem iso ilang ora ngrasa ora gamblek gitu. Cangkemku protol. Ya, ye. Det sida kentrung ora, Det? Oh, sida no kentrung. Ya. Jarene bondat. Dodo gendok. Aja. Dodo gendok. Aja iwakne bondet iki. Kepada Garwanipun kacang. Oh. Cangkemku ilang sumpah yakin. Bleh. Nerokne dalang semetu bleh. Paman. Ya. Aselole. Bleh kentrung bleh. Dilayani bleh sik kentrung sik. Temu. Kantole muda. Emang delekne anu lho, Ratna karo Isa delekne ya. Ya bleh. Ayo kentrung. Yo. Langtung set. Ya bleh. Ulang-ulangan Iki ya. piye? Terus piye? Sing nanggap tangga dhewe. Sampai ora engko nyawer. Kok mentala ya? Iki kentrang lho. Kentrung ya. Lanjut. Terus. Iki piye? Zamane kok kaya ngene. Jan dadi RT. Gambleh dadi rakyate. Lah kok penak men? Ana mbok rondo dadapan lho. Duwe anak kembar. Kayak maratuane bagus. Duwe anak kembar terus, Gus. Duwe anak kembar. Wis nyandak marotone bagus. Anak sing barat jenenge Pantalini. Sing ragil Pancalono. Pancaline dicane Indomaret. Ning omah garek Sapa? Pancalono. Lah. Yes. Lah. Heeh. Lucu-lucune dinggo kono bleh. Kowe mau sapa te mertuane? Hah? Mertuane. Hiksa. Mertuane tak peke ayo. Marotone sapa? Bleh. Dina iki awakmu ora pantes yen to kentrung gaya baru dina iki. Ayo lho. Bacotke dina iki guntur dina iki. As. Ya. Loh. Ya. Gamble lagi. Loh. Ayo. Loh. Ayo yang juga yang. Yo lah. Kok iso ngulone piye? Mari guntur ngulone. Ponorogo. Lah, bleh. Dina iki kancamu lho sing njaluk, bleh. Ayo ukele japi kok, bleh. Loh, ayo. Ah. Lah yo. Aja jaluk-jalukne, Det. Engko sedina iki dintene Giambles semaput iki. Apa? Oh, jaipong gene
Mama Yoel mau ya, Mama Yoel. Jaipong bul. Jaipong. Layung Wulan. Sukabumi. Bekasi. Jaipong. Ayak naon. Ayo. Pul ora wis ora sanggup pul. Ora sanggup menase. Ayo Bambange Siti Samidi. Bang maju bang we Jaipong bang. Aja dragerane bang. Asu iki bang. Iya bleh. Ya, sabetan bareng-bareng bleh. Ayo, sabetane bareng-bareng rasa perapatan. Ukele sabetan bendol. Ngerti dah we? Sabetane bendol ya. Keret. Ya. Ayo sabetane bendol. Ya, bares. Jadi manis, Angga. Waduh bola kabeh-kabeh bares. Rupane kabeh ngasu. Ayo, gable ben jaranan gable. Nyapi tenang iki sabetane bendol iki. Ayo. Gable ngarde, gable. Lo. Loh, ayo bleh, as. Loh, iya, as, loh, tas, loh, kau berake waduh melampau dake colo. Ayo Nes, Pedi. Yoi, Pepe. Loh. Selendang Sutra Ancan oke kerja bareng Dimensi Pro Audio. Yo Hey,
tetep ayu nadyan ono tambah ayu Ayo semangat, Cok. manis Nonong baduke Mita lho iki. manis Tutuwane. ono tambah manis nonong sing nonong ngendi omahe Tegal trimo. nonong sing nonong angel tandinge Yeay. sing nonong dudu bathuke Apane, Din? aduh sayang sing nonong nyedak omrene aduh sayang Ayo, pas. Lo, hita. Iya, hita, iya. Jos, iya. Iya, iya. Lah, kendangnya lah Indonesia no tenan. Liriknya paham ya. Indonesia apa dia ya? apa iki Aku kira awakmu apa-apa tenan tak tompo lho tenan ta. Nah, Tina. umpama Waduh. sing piye Oh sing Jawa. Njaluk apa wae njaluk apa. saiki sampean ae sing nyanyi nya Tenan Pak Guru. Pak Guru. Loh, Pak Guru lho ki Pak Guru kok padane. Bener gak? Iya toh? Iya. Di Lukas kondang lho iki. aja mendilik to Mas Awak dia dipanggil neh, iya toh? lah iya Lukas. Iya. Salam budaya bersama Selendang Sutrojo. Ayo kene, Mita. Maju Reno, berdua maju di depan. Adik-adik silakan minggir deh, silakan minggir dulu deh. Yes, Mas aku nang kene lho, Mas. Aku ora ngedek aku. Gereke sadu udian Masuk. gereke Ya yang dian. Gerekes ya. Soyo suwi antar kluduke Oh iki. apu ori konangis opo tahang dirasakno eman judi eman kari seru riko tangisan aduh ojo kehilangan dong jodoh sing Masuk. Sudah sutra tak kita. kari manis kuryang manis tambiai gulo wis yo wis dong riko mikir sing kuno kari manis kuryang manis tambiai gulo Terus wis goyangnya. yo wis tapi pikir opo kerasa gereke sadu udian gereke Lah bersama apa neh bersama Panja Ari Gusti Allah. tau dadi cerita sih Nyawer pora Sing njaluk sapa? sing jalan Pak Jon Pak Jon. mo request ora nyawer mo heeh nyeritane masa lalu jare Kowe iki critamu iki lek dinyanyekne ora nang tandae lho, Jon. Lah iya. iya. Zaman biyen bedae titip ning nggon aku iki asu. Ada iki lek percaya iki ya. Heeh. Iya. Kasuwon Jan Wika
goyang Jat. Goyang ini Jat. Wis tau mampir tiati cerita Asik. masih yo tamung cerita ya kasun kena nong jero dodo sing piaka isun bialeni kabeh cerita Iya lah. pungkas akhire mung gawe loro ilyang angana angsun karosno Ya, domo kabeh, domo kabeh, domo kabeh. Domo kabeh Jon. Nah. Leno ring ati saiki wis ilang sing bisa dipungkiri ibiarat karang nang pinggir segoro nang ora diantemi ombyak Yeah. saben dino sun kuyat no sun sing kepikir aire tungo isun muka dan mario kudone Goyang aja, goyang aja. tapi saya suwi son rasa isun tambia kasejo son putus nabiang ison ninggalno wis tau mampir tiati cerita masih yo tamung cerita loro piaka sun kena nong jero dodo sing piaka isun bialeni kabeh cerita pungkas akhire mung gawe loro ya kasun kena no jero dodo Loyo. Yeker meglaran loyo. Ana perang tanding kabupaten Madura Kotegar jane Srenang Putra. La. Ayo, ondo-ondo wani lho. Loyo. La. Yo. Ya. Ras la. Ha. Yo. La. Ayo. Yo la yo kilo ras. Lo
sawega ora mampu nyawa mayo. Dene tanding yuda temoke angane mati karo urip kowe karo aku. Maju. Lho. Ah. Lho. Yo. Pas. Yo. Ah. Loh, pas cangkak mutiar kowe. Lakon rampung nyawamu. Las, isih wangi kowe lho. Yo, lah. Kowe yo melu-melu kowe. Lah. Aji Sekti kang nalika semana kawontenaken sesaji Raja Suya arsa Banten jangkep sinandangan barong kang nalika sono matek aji kang linuhe daya kekuatan linambar puspa wangi gandha arum gembela sirahe gamleh eling-eling nalika semana duwe Aji Sekti kalembaran kondang kalaka Aji Sekti mae tatan kewo kang nalika semana dadi sawadyabala angkasa wadyabala nyawijaya ketekan ngregem Aji Sekti daya kekuatan linuwih kasebatan kang binayuh karegem lumantar waspa tatan ngerti sangkan barane bilahi sineblak kang nalika semana geger jane maklanan redo mawur poraan yo aduh yo aduh lo Cahaya dulu, oh cahaya dulu.
Ayo, tembak lo kane atiku lho lah. Yo lah. Ayo. Yo daset ta. Yo. Yo. Gamble lagi lah. Sabar bleh. Iki sindane saya perawan lho bleh. Sindane saya perawan bleh. Cerai sing digoleki kuwi ya. Asu setan. Sabar bleh. Sabar bleh. Takut Om jangan. Yo. Ayo, ya. Gus, ora serem Gus. Nah, gamble wong kondang cakepane ra dicepet ngisin-ngisini rai tenan bleh. Lah iya. Ngisin-ngisini gambuhe lagi giantong karo Pak Nar. Nan, gambuh loro ki ampuh tenan sumbere perkara lho. Isin aku lek cakep ra dicepet. Malu Ya dong. tenan. Ngono karo ngesir sinden ya. Lah iya. Oh, mending ya, Bu. Iya no. Oh. Rasa wasi. Lah, ora usah ngawasi. Rasa wasi. Heeh, mek guyu ning kene iki. Ora enek sing nyawer lek ora mau cepet cakepane. Weh. Gendakane Pak Suni pantes ya teko lho iki. Sing ndi? Nah, kae sor peleme. Walah. Nah, Terus hae. ditase kok lek darani iki Slendang Sutra iki mecute darani kok ora tenanan ditesek ben krungu ben roh. Lah, sapa kae? Oh, rungokno. Lah koyok ngene iki lho Pak Bu ya. Koyok ngene iki sampai ora nyawer kan ya isin to. Lho isin tenan gambleh iki. Wah. Nah. Tak tapuk lho kowe iso aja nyawer piye to iki? Oh duit ae. Wah. Ya. Bleh. Bos wedok arep nyawer bleh. Bos wedok arep nyawer bleh. Kalau sing digo kalau bos wedok arep nyawer. Lho, ben roh. Nah. Ndase gundul Pak ketok kaya wong gendeng ning tenan ki dan suwi iki. Oh. Nah, kaya ngono dadi RT iki lek ngurus kakak piye carane iki. Yo alah. Nah. Lah gayamu bleh. Nah, lagi lah. Kuwi Mbak Lis, sing kuning ki Mbak Lis iki bose bleh. Sing kuning ki bose sing nangkap lho iki bleh. Omongan bleh. Mbak sing kuning mesti ndene karo mesine jaro panjake urung jarine ya. Lah iya. Wah, kepiake Gus. Loh. Ayo gambuhe ya urung ya. Yes. Loh, Itlah. Slendang Sutra ayo. Iki lagi jaranan tenan iki. Asli lagi. Asli jaranan tenan Asli. iki. Nah, Nes, asli jaranan tenan deh. Loh, lek ora ceklek awake ndase. Ndase, wah. Wah, lah kok ngenyek gamble lho, gambuhe lho Gianto karo Pak Nar. Wong ampuh lho iki tenan. Muridé pirang-pirang. Ayo, Yanto ora trimo kepiake bajutke dileng. Loh. Ayo kanca lo. Yo ya. Loh. Golek bleh. Sing urung aja nganti bleh. Aja nganti kasep, sing urung bleh. Alah, caper kuwi. Alah, setane caper.
Kekane ya ora wong ayu lho. Lah yo. Aduh, bul eleng bul. Gus eleng Gus. Gus eleng Gus. Gus bul eleng. Masalah. Alah. Gambles dadi perkara sing seneng lah kok Ipul karo Bagus ki piye iki? Wah. Piye? Bayu. Anake nangis sih lho, Mas. Nah, dang nyawer Mbak. Lho tenan Mbak, culeken matane Mbak. Oh, idono raine Mbak, Ah, sing urung. Nes. Lah kowe malah kaya pampir ya, Nes. Wah. Hei. Iki kesenian apa? Oh, sik iki ya arepe njaluk saweran ki manis iki. Ah. Lah Nes. Kalau Nes. Nes kuwi urung Nes. Wah. Bul budalnya Bul. Lah. Loh. Ayo. Ayo. La. Gudul macul. Wakul glempang segane dadi sangkatan. Wakul glempang segane dadi rangkatan. Kaya dalang dayu ya. Kaya dayu. Lah, asuh nanti. Loh. Nes tulungan Nes anak juragan Nes. Ibu ora trimo ndek. Bleh. Ibu ora trimo bleh. Ibu ora trimo arep maju ibuke. Budi anakmu dipateni lho, Bud. Budi anakmu modar, Bud. Endi menusane? Kowe iki lah kok seneng lek anakmu modar kowe ya. Sik. Ora sido dhewe amplop kowe. Sabar. Lho tenan. Lah kok bangsat. Cecak cilik lho. Bener le. Lah. Ala opo no? Lah. Kayak ngene. Wah. Ayo. Yo, as. Ora kene. Dase lunyu le. As. Ketang gedung bos daman. Ketang gedung bos daman. Ayo. Bocahnya ngono. Ayo. Ajar le. Patene le. Ayo aja lho. Yo lah Bud, anakmu mati tenan Bud. Budi, anakmu Bud. Waduh pecah dase tenan Bud. Lah. Ayo, arep layu nanti kowe le. Yo, ayo canda matane modar bongko kowe lho. Yo. Lo. Budi. Ayo. Lo. Lah ibu era trimo bleh. Yo. Ayo ketek gedung kebak. Ayo. Gedung kebak. Ketek gedung kebak bos-bos graman. Ketek gedung kebak.
gedung kebang, ketek gedung kebang, mus daman. Yo. Loh. Sing di bang lah. Iki lo. Es modar ke musuh ki. Ora usah wedi, Mbak, ndak usah takut. Ndak usah takut. As. Amblale, terus Mbak. Yo. Ayo, lah. Yo, lah. Nes. Ora bohongan Nes. Loh. Ya. Yo beni sik You City ya. Loh. Daganganmu sapa nunggu yuk. Saya nunggani daganganmu sapa ndelok. Yo. Lo rasakno le. Odiar kowe le. Lo. Oke, terima kasih matur thank you. Iki lo, entekno. Ayo. Asik. Iyo. As. Mas Banyo Pesel, terima kasih. As. Yo. Allah. Yo. Ayo wayahe bleh. Ajar wayahe bleh lo. Yo. Lo ajar le. Lah yo. Lo. Waduh setan tenan ki. Deng bodeng anakmu modar deng. Urung mari lho. Masa urung? Urung. Lah yo, urung mari kok wis nyokot sikil lho. Urung iki. Bleh. Gambleh. Timbangane nyokot sikile anake, mbakne bundane cokoten. Mbakne bunda cokoten, sikile bundane kuwi cokoten. Lah. Woi, sikile mblah dirujine sikil mbah, sikile mblah. Lah, wah lagi dadi tenan iki. Ayo, dadi tenan iki asli. Iso setan mutah. Lah nyapa mbleh? Setane nganu meteng. Lah kuwi mutah-mutah Musuh bundane lah kok mutah-mutah to. Iya, suwisan iki. Wis setan tenan. Jajal ya ampun. setan iki dibong ora apa-apa lho kuwi. Kuwi setane.
Sungune iso kayak ngono. Aduh. Lah kok ndase kaya oncar ya. Ndasmu kaya oncar. Des. Sikile cokotan. Sikile cokotan. Bacot ke, yo. Loh. Ayo. As. Urung nih, seurung. Loh. Ayo. Loh, lah. Ya, ayo. Yo. Ora kerasa. Ora kresek lho. Lo canda. La. Yo. La. Toto. Setane ora dadi Lah iya, Lah. ora oleh mulai. Anake bodeng ora dadi kok. Ora dadi kuwi ya. Ora empan. Ora empan bleh. Kasih domari, bleh, kasih domari. Mlayu ale. Iso. Bleh. Heeh. Kose bleh. Kose ora san dadi bleh. Heeh. Kose tak omongi bleh. Ki setan ki lucu padha karo ndek iki bengi nek ngono kali ya. Heeh. Wis mlebune bareng-bareng perahu layar. Yo kanca iki sing kepiro. Alera banyune segara. Yang liya numpak perahu layar. Sik. Oke, sik bleh. Krono praune ranu nyandhau barongan bleh. Ben luwes serem bali ben luwes serem. Barongan bleh, barongan. Loh.